Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur ningo para sutresna budaya. Bang Jateng badhe ambal warsa ingkang kaping 58 taun tanggal 12 April 2021 menika. Badhe ngawontenaken pagelaran Ringgit Purwopadat utawi streaming kanthi lampahan Amarta Binangun. Giaran menika saged pun priksani saking Ganjar Pranowo Channel, Sobang Jateng Channel, ugi mantep Sudarsono Channel. Utaminipun kunjuk Bapak Gubernur Ganjar Pranowo. Serupa nyuwun kula sarta kadang-kadang seniman se-Jawa Tengah keparenga Bapak ngestreni rawuh wonten griya kula ing Karang Pandan. Kula ngaturaken panuwun Pak Gub sampun paring kawicaksanan lumantar Bang Jateng sampun kersa ngurip-urip budaya. Kula lan warga seniman sedaya ngaturaken agunging panuwun. Monggo para sutresna budaya pun priksani sareng-sareng nggih. Matur sembah nuwun. Lepate ngatur kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.